Pelindungi Bapak Belda Sibuan alamat Montur Losara Kabupaten Daerah Tingkat 2 Kota Mangga Indramayu Lumajang. Seni kang wajib hati-hati kang wajib madhe bupusti kang wajib hati-hati budaya seni warisan sing para leluhur mugia sarpitul mugia pa angsal barokah sing sabar lan panerima wong sabar langkahane sekaligus PR menti si Jen harap nonton sandiwara Kang Sadut. Sandiwara apa? Sandiwara Lingga Buana sing desa menti si Jen lah. Sing desa Muntur lah Kamaning. Ay, sing anak dolanan apa bari satuan apa nih Jen lah. Satuan memacem-macem anak kodok takon satuan takonnya ku satuan bukan karena mainan
Yalah kamaning sadut bakal ningga buah nama-nama Mas Jebri ye. Aiko no. Sakin mah modern-modern canggih. Ana proyektore. Alah singgolang sih siapa nang? Nang Zoom. Alah. Tar. Yoi. Tar Wadi. Artalim. Apa nang Jen? Iku ya artinya kita harus nonton kayak sindiannya anak beli nih gak buah anak. Ayah, nah ini masa saya diwara lah ke sindiannya. Masih angger, obor sutejo. Angger, simpengen gak kuen bae. Harus beli kuen mah, belenak sejenak kuen. Awet ya, jodohnya. Ya angger, kangkong paling-paling, kangkong nyebutin anang Duki. Iya, karo mama kanciku. Kang doyok, sing doyok kumis beracun. Sing doyok baso. Aro papa yagis ketik keliwat bae nang ning nanang Duki ngono kita mah nyelak-nyelak sing ngawi jam 11 sawir dulur mah brobol-brobol ning ngisor mah bambu nang sabar kok gak kang aji gak tekan ning dari wong Jakarta mah suatu saat kembali lagi. Ayo mi diglendengi ini. Aduh, encok yang udah di sana orang. Ya, anak Bapak Yagis mendingin. Iya. Kanggo ngormati mama tuan rumah, ibu tuan rumah. Di antara ini. Ibu Susanti bareng Bapak Dapal. Oh, Bapak Dapal. Kanggo Bapak Yagis, kanggo Mamai Putri. Kang Doyong, Kang Doyong. Sisan bengi bae Kang kono. Endah mamay Bapak Agis maning sadut. Mandek. Iya ya. Sing ana bae kanggo Mama Sutarjo. Mama Sutarjo. Kanggo sing duwe apa kan anak Kang Wari. Bos pelem. Sukaresmi Kang Wari, Kang Wari. Iya Bapak Agus. Iya jambu alas jambu kemuning wis lawas ketemu maning kita kuki yang kanggo ning kene kembung bae dalane blenak brejak-brejuk sampe oncek kemudal gampang diratai gampang bae sirah sing penting sing penting sabar sing penting juga eh apa nanang Duki ku ndonga lek ah mesti keliwat bae sing penting sering ning kene iya kanggo tukang syuting ya keting promo dia ku iya kanggo sing lagi ngintip kanggo proyektor kabeh bae wani piro sun bisu yen wonten rahanane sasi srengenge warna lima lintang alit gumelaring siti sawijinten ana urip mimi Susanti mama dapane kanggo papa yagis Sutara Jawa sesepuh sukawiran aja tiga nih larane tiga nih larane ora tiga nih patine papa yagis aduh ini mana katone mana mama dapal mimi susanti ambin kayu nangka diri
ayu kebing-bing ben-ben kulane langka daluniki mumpung kesaning suki kimang alimani duung jamur jamban kulane melu nunut sadaloni kimimi Susanti Bama Dapaya Mama Sutarjo Bapak Agis Bu Kang Doyok Dalan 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 Bos Baso Yo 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 Sandiwara Lingga Turi kesun Kang Doyong Kang Doyong sing duwe wilayah Sukawera Cinari bola kebun
anggon anak duki sing dhewe wilayah. Trisna wis mlebu sejero ning kelbu ora pilih burung yen awan kebayang yen bengi ngimpi kang doyo pripis tobat kang doyo sing bebas ahap ahap duh cung cung duh bocah ati cilik kan dolani ngerti ai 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 kan ten sayang ai kan tak bocah awan kelawan bengi seumur mamakumu pelipakan rila mamaku lili dewe kanggo mama haji sanuri sarang nyajatari eman sayang Ibu Jasmi Bapak Iban Wong Bojong Jaya sareng Ibu Jajoke Gedhe sing ora mati kang daya sing duwe wilayah Sukawera Papa Yaki sajalane Mama Sutarjo jeng amun yene man katone meni in sayang man katon sayange Ibu Jasmi sarang bapak ipane gedhe